terimalah hormat kami, salam kami suci dan sempurna. Bila ada kesalahan kami, harap kami dimaafkan. Selamat datang di tempat ini, salam kami, salam bahagia. Selamat datang semua, siasati kami semua. Kedatangan ibu dan bapak, bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Hormat kami, salam kami suci dan sempurna. Bila ada kesalahan kami, harap kami dimaafkan. Hormat kepada tamu. Krek. 3 krek. Sugeng rawuh para tamu, para mriksa ingkang wonten mriki. Monggo sarangan suka gembira sedaya. Monggo sarangan suka wonten ing mriki. Sugeng rawuh. Semua hadamkan.
Untuk dipertahankan. Asik, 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 asik. Indonesia tanah airku berjanji padamu menjunjung tanah airku Indonesia. Luluskan. Barisan. Grip. Tiga. Grip. Anak ewang kaki mari di pinggir kali, ojo wira-wiri golek senenge ati. Anak ewang kaki, omae nang pinggir kali. Anak ewang jauh lungan nonton Krida Putra, ojo main motor mundak kakean dosa. Anak ewang Jawa lungan nonton Krida Putra. Hadap kanan kiri. Grip.
Tuli hatiku berdiri sedang bersusah hati. Air matanya berlinang merintih kesakitan. Hutan gunung sawah lautan simpanan kekayaan. Kini ibu sedang duka merintih dan berdoa. Semua hadap muka. Ku ambil bulu sebatang, ku potong sama panjang, ku raut dan ku tikam dengan benar, ku jadikan layang-layang, bermain berlari, bermain layang-layang, bermain ku bawa ke tanah lapang, hati gembira dan riang. Nggih nyuwun pangapunten. Eh, saking Kopro Krida Muda badhe kala sikep sawetawis badhe atur kalodhangan dumateng Bapak Kadus. Pramila dumateng panjenenganipun wedal saha papan kula aturaken. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu asrofil anbiya'i wa mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim ajmain amma ba'd. Wonten pangsaipun para sesepuh saha bini sepuh ingkang satu kinabekten wonten ngarsanipun para alim, para ulama ingkang tansah kula takzimi, wonten ngarsanipun rombongan seni Dawitri Turangga Krida ingkang mijil saking Trisik Candi Mulya ingkang kawula hormati. Sumrambah dumateng para pamriksa sedaya ugi ingkang tansah kawula hormati. Murwakane atur monggo kula dherekaken gahaneras puji sarta syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat saha nikmat dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah wonten ing wekdal menika saged sareng-sareng makempal hamriksani
pagelaran seni saking seni Dawitri Turangga Krida. Sholawat menggawe salam mugi tansah katurutna dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah panjenengan sedaya lan kula tengga menggah syafaatipun wiwit ngalam donya ngantos dumugi yaumul akhir. Para pamriksa sedaya ingkang kawula hormati, nyuwun pangapunten kula sumela atur gempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang nembe eca hamriksani gelaring seni nggih awit saking kula nuhuni menapa ingkang dados panyuwun saking kadang-kadang panitia kapri matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Wondene atur ingkang sepisan kula ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya linangkung rombongan seni Dawitri Turangga Krida ingkang mijil saking Trisik Candi Mulya. Namung mbok bilih ngrawuhaken panjenengan sedaya boten saged paring papan saha sak samukawisipun satemah boten saged meranani wonten ing penggalih panjenengan sedaya saking kadang-kadang panitia nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wondene atur saklajengipun saking kadang-kadang panitia ngaturaken agunging pamatur nuwun dumateng rencang-rencang grup live streaming saking Soleh Channel saha sanes-sanesipun ingkang sampun regengaken wontenipun pahargyan wonten ing dalu punika. Wondene pahargyan wonten ing dalu punika dipun wontenaken saking kadang panitia nggih menika tasakuran awit saking lare-lare TPA anggenipun sami ngaos sampun sebagian sampun purna lan sedaya wali santri saha panitia nyuwun donga pangestu panjenengan sedaya. Mugi-mugi santriwan santriwati ingkang sampun purna anggenipun ngaos nika saged nglaksanakaken wonten saben dintenipun satemah mugi-mugi dadosa lare ingkang soleh lan solehah satemah saged migunani dumateng tiyang sepuh keluarga agami saha minggahipun wonten ing negari. Para pamriksa sedaya saking kula minangka wakil panitia saha ingkang dipun sepuhaken wonten ing dusun Sewan Setunggal menika nyuwun dumateng pamriksa sedaya monggo-monggo dipun jagi keamanan saha kelancaranipun wonten ing pahargyan menika satemah bahagian saged lumampah kanthi lancar boten wonten alangan setunggal punapa lan mbok bilih warga masyarakat kala suwau dipun tilar mresani dipun emut-emut mbok bilih dereng ngancing pintu monggo dipun ingetiken malih ingkang dereng pun kancingi dipun kancingi supados mboten wonten hal-hal ingkang mboten dipun remenaken. Para pamriksa budaya sedaya ingkang kawula hormati, mbok pilih mekaten atur kula minangka sulih salira saking kadang panitia lan kadang panitia saestu namung ngaturaken agung pamatur nuwun dumateng sedaya warga masyarakat ingkang sampun paring pambiyantu penapa kemawon emo ingkang awujud penggalian bau sukunipun utawa bondo biyanipun kagem nglancaraken wonten ing pahargyan dalu punika. Mangkaten atur kula temtunipun wiwit purwa madya dumugi wasana kathah kalpatanipun kula nyuwun pangapunten sugeng mresani ngantos paripurnanipun pahargyan dalu punika. Kula akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.
mekaten menggah pamatur saking Bapak Kadus ingkang sampun mewakili saking sedaya para kadang panitia. Semua siap gerak. Luruskan barisan. Gerak. 3 gerak. Ayo kita sindano lijo ibadah umur era tambah ojo kakean bola lamun rang ibadah bakal nampa susah besok neng akhirat laku jegur kawan Sik. Masik. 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 Sik. Sik. ayo kadang-kadang uli dosa bayar zamane wis renggang mengkotaran karuan lamun ra sembayang awakmu sengsara besok neng akhirat laku jegur jurang Masik. ayo siwa-siwa aja aling ondo zamane wis tuwa weteng ora prayoga lamun dhisik kondo awakmu sengsara besok ning akhirat aku jago rokok ayo kayu-kayu nuli padha guyu lamun ora guyu ra ketok ayuku lamun ora guyu ra ketok untuku besok ning akhirat penuh bojoku ayo hati-hati nuli padha ngaji lamun ora ngaji bakal diuji lamun ora ngaji kudu hati-hati besok ning akhirat laku jagur gede Semua hadap kanan kiri. lagi pelangi ala dari kamu merah kuning hijau di langit yang biru pelukis aku siapa gerangan pelangi cinta Tuhan pelagi alangkah indahmu merah kuning hijau di langit yang biru pelukismu aku siapa gerangan pelangi cinta Tuhan Semua hadap muka.
Bandung tanah itu Republik Indonesia negara mulia Pancasila hidup dengan bahagia tuntunan nabinya jadi panutan bawa umatnya ke arah bahagia hidup aman damai selama-lamanya. Ayo ibadah beko jaga wala Gusti Allah eling sira urip ning donya padane wong lupa mampir sedelo iki demenono anggo ngaji kanggo satu kita yen wis tekan janji. Menari nari krida muda menurut irama berputar-putar. Menari nari krida muda menurut irama berputar. La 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 la. Menari nari krida muda. La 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 la. Tari krida muda. Ayo ayo krida muda. Ayo ayo krida muda. Ayo ayo krida muda padha latihan.
sini, putra dan putri yang datang berhati. Kita ini permainan baru dengan anak-anak kita dimaafkan. Bila ada salah harap dimaafkan. Saudara yang datang di sini, putra dan putri yang datang dari hati. Kita ini permainan baru dengan anak-anak minta dimaafkan. Bila ada salah harap dimaafkan. Semua ada muka. Sorak-sorak bergembira, bergembira.